Wedi tangane ra tekan lho lan buka delok. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang wong bagus. Ngenteni kakangmu. Sakno. Marang mega ing angkasa Kang Mas. Sontak ke pawartamu. Oh. Yo. Duh. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong ki tipis-tipis ya. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Nangis ing ati. Aja nangis. Binerong swarane Halo, halo. Kang Mas. Tresnaku sundul wiyati. Ih. Yening tawangun lintang wong bagus. Ngenteni takamu. Marang mega ing angkasa Kang Tresnaku sundul wiyati. Samono janjiku Yo, dintekke. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Rangono swaraning ati. Binerong swaraning rati Kang Mas. Ngenteni bulan dari. Weh. Matur nuwun. Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ning daleme Mas Rudi Garing. Lah, enengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngenekke wayangan rutinan.
Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun ya tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lak tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duwit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng ta iki. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apani to. Rasa ya. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakeke acan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Meneng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Asik. Terima kasih. Sampun katur nggih, duduk. Victor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, Iki Hafid oh Mas Hafid nggih. di tingkatku. Nggih. Siap, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Siap. Kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Bapak Lesiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik Niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Diapit wong loro. Ah, Jangan. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sih. Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu jadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung we. J. Ya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor.
ah.